Ini tadi sudah mengatakan luar biasa, bukan hanya luar biasa tapi biasa di luar. Oke, mingsat lenggaing teman-teman jengkar saking sasono. Prau layar, yo Mas Lundup, ayo mikir dicekel Mbak. Yo deh, ini cucuke kene yo. Lah nyapa. Pokoknya jangan kayak keliwat jam 12. Yo ben no. Pokoknya tetap ayo. Ayo. Begini cucuke non-non. Mbak Yuli ya. Cucuke kaya bakul kembang gojo. Lanang to wedok lho. Cewek kok saestu. Siban lantaran sepur. Bakal kembang gojo. Tinggal aku mukodo ngerti cara. Aja ditinggal apenta yang tentumu. Tak ya sengeling iku budaya pancene kandang-kandangmu. Oke yo Dimitri yo ngajari minggir dhisik asik-asik. Asik-asik. Yo, ah,
Ayo lali. Mbak langsung anu loh, langsung sayang nih loh. Sayang tuh bakal kula Mbah. Aku jangan kacani ngawur ae piye mang Kelingan. lah yo ngono lho karepku kelingan manis saja Manis esok kelingan aramadem moyone Uyune nalan kasih sayang karep hatiku pengen jadi pacare waduh aku betadung tresno nelongso asane ati yen aku nonton melun duweni kulite coklat sengki kata saiki nikat ada gula ada semut ana rondo ayo dirambut tarik ke supane ati yen lagi dadi kowe tekati ora bakal loro ngarani manis rasane najan tilas tak enteni randani pripun oke sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno nelongso arasane ati yen aku ra kanton melu duweni oke ayo langsung mantene mas walas kulite coklat sengki kakak saiki minggat ada gula ada semut ana rondo ayo dirambut tarik yo supane tadi yen lagi dadi kawin tekate sumpah wis janji arep sehidup seperti setelah sedih bareng-bareng dilakoni lan walas nduk manis rasane macam gelas tak enteni randani sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno nelongso arasane ati yen aku ra lakon melu duweni asik-asik wow Supane
Saling padang. Saya dewa suwe Oke, sudah. nanging aku terat sumerta nelasa arasane gati guna-guna lakon melu duwemu. Ya, lagi nang ditoto. Iki wayahe jen. Wong wedok iso tuwi pis ya triplek. Ya, iki cucuk iki lho, iki wedok apa wedok daden-daden apa piye? Asli apa? Maksudnya asli banci ngono to. Kuwi asli bak siban lho kuwi. Bakul kembang kojo ngono lho kuwi. Iya. Jadi nek jemalegi nek kojo lak petuk. Oh iya ya ngerti mau periasnya aku nembang ya. Kudu nyanyi no ya. Tak omong ya Kang Bayan pokoknya nek periasnya ora gelem nyanyi iya kon ngreok lho pokoknya. As ya alon-alon. Wih jan. Iya. Kang Bayan mantu kok iso ngundang mak lampir. Ayo medun. Gek wis yo. Dijogetke barengke. Ayo medun sikile dhisik. Nggih nggo mike iki. Yo, lah jabang bayi. Wih, jan Pripun? Wah, gayane pripun? Ya ampun. Bakul gethuk. Lah tarangge setri nggih ngaten niku to. Wedok ta kowe? Nggih. Oh, alah kok ya Jenengan lali. mboten persados to. Kok kaya lali karo calake. Hei! Wong wedok guyu iso kaya Banaspati. Kelepasan lho, Om. Heeh, wilujeng siang Cahayu. Wilujeng siang, Om. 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 Ya angkrek. Lah jenengan nyuwun dipanggil napa to, Mas? Asem gitu. Sora sakaremu wis. Lah nggih, Om. Ya wilujeng ya Cahayu. Nggih, Om keblo sehat nggih. Sehat alhamdulillah. Alhamdulillah. Pokoknya anggere sehat aja petuk. Lho lah napa? Lah iya, nek sehat sik petuk to. Oh lah nggih no. Kira sakit teng griya. Bosmu delokno. Napa? Lah kuwi lho delokno bosmu lho. Lah iya, ngadus porong aku ora roh. Lah iya, kurang ajar. Kula tak uluk salam riyen nggih, Om. Ya, Nggih. Nggih saderepun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih nderek tepangan kula paring asma Mbak Elis saking Madiun. Sapa? Mbak Elis. Oh alah. Satelit. Lho, Elis, Om. Heh? Elis. Oh nganggo es to. Nggih no. Oh gak kanyepen. Lho mboten. Lah kan hawane sumuk. Oh iya. Nggih, niki kerja ria sareng Galuh Asmara saking Sidomulyo Sawahan. Dia saiki gak nyanyi rias to. Nggih nyanyi kadang nek payu, nek mboten payu nggih ngoten niku. Kurang ajar. Sorry ya, Bu. Sorry. Niki Ya. wonten Domas kali manggalo kali dijogetin apa mboten? Ya tetep lho. Kula nari niki ya mboten nari jenengan kok. Rene dibayar kok iso. Lah menawa. Rumang samur ini kon ngedot ngono piye? Ngedus ning sawah, masa ngedus wong mantu. Ayo dianu ditarik. Ayo deh, kene ya bareng ya bareng. Ya, bareng semuanya. Nah. Domasnya ayu-ayu kaya aku ya, Om. Piye to? Jenengan kaya gak lilo ngono nek aku ayu. Kuwi bathuk apa lapangan poli. Lah iki lho keterayu disanggul iki ya bathuke ombo to, Om. Ya, joget deh. Perkenalan sebentar nggih. Ya. Sini, gak usah takut, aku gak gigit sini. Nah.
Wis jinak nduk kuwi. Pon putih sonte oh. Namanya siapa? Anissa, Anissa, rumahnya? Batam. Oh Batam. Batam. Jauh kali. Sama siapa ke sini? Sama ibu. Oh sama ibu. Ya. Batam. Apa? Batam. Oh ibunya sudah ada hajat. Oh nggih. Satunya namanya? Tina. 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 Rumahnya? Jorayu. Wo iki wong kene ae. Niki tanggane jenengan berarti. Niki. Belum kenal aku. Oh lu kenalan sik no. Asem. Kenal iki apa ora? Rasa. Gak kenal jare wis tuwek ngono jarene. Iki lho ngomong ora aku. Ora tuwek kok ora diunduh. Ngenteni bosok kok. Oh, cangkem. Sini satu nih. Lho manggolane manis-manis irunge mancung-mancung seneng aku. Nggih. Nah, ajul pogodeli macul lo Mas. Nah, nggon kok tau umbar ayo. Ora turene. Nah. Ora iber kok. Ora apa-apa padha lanange kok. Rene to. Jenenge sapa? Abel. Akbar. Rumahnya? Abel. Abel. Yo terbanjir rada budek aja emosi ae kok. Aja rene. Nah. Rumahnya Pengakuan banjine rada budek jare. Lah kok tiba ditonyo kok. Kurang ajar. Rumahnya mana? Mojorayung. Oh Mojorayung. Masih sekolah enggak? Tesih. Kelas berapa? Kali welas. Oh kali welas ya sini satunya. Sini Mas. Lu kembar toh Ki? Oh layak kok gak podo. Siki jenis apa? Cin. Cin. Cin sopo? Cinta kamu. Gak aku kok. Oh brondong gak oleh. Aku gak seneng aku bro. Neng karo Mbah Gemplo niki gelem aku. Soalnya delete metu niki. Cangkemmu. Metu omah maksudnya kok. Kurang ajar. Cin. Joget ya Cin. Anak buah selundup. Apa to yan ku tak wae engko kok suwira petuk kaya nagih ae. Lagune apa iki? Manut. Manut. Nggih. Sing putri joget mboten? Nggih ya, bareng-bareng ya. Ayo jogetnya bareng. Lagune apa? Manut. Manut nyetel. Iki apa lagune? Iki apa to lho? Oh, sigar. Dileme sigar. Sini maju. Joget ya. Sigar joget tak cium. Ben agak joget tak cium lho. Tuh joget we. Kan maju sini. Wis dikon lali sikaran ati. Timpungnya masih ayam. Yo. Meleo sayang, aku sing berjuang. Nipo nangis, Rodok maju. potang panting tenra kurang. Asik. Yo. Dengan gampangnya sampeyan ninggal sayang, tanpa mikir kabeh sing wis berjalan. Selundup CS. Kangen ingati Aduh. caramu mlaku, kangen ingati caramu godho aku. Madep depan. Nah, ben kita disunting. Nah. Tekane Maju kene. Nah. saiki ati mok sikari. Yo. Kesan indah pertama kau datang seolah cinta. Dengan senang hati aku menerima. Kau permainkan hati yang jatuh cinta. Kau tega mendua. Asik. Yo. Kena coba jerone wis saling padha ngertine. Nanging ning apa kok rambo pertahan. Piye to? Kok susuku mbok tonyo iki piye? Kok pelanggaran we. Sing putri mantuk. Ya, gondur. Pelanggaran no. Om, susuku ditonyo.
Lah iki Wong tas kresek ya lho. yo ngono ae kok. Tapi ra kempes to. Ora aman no, Mbak. Atos ki soalé cor. Kurang ajar. Kok yo toncor. Kowe nyuwun sangu apa gak? Kowe njaluk sangu apa ora? Kowe yang njaluk? Nggih. Ngene, blangkone dicepot. Nah, njaluk sangu piro 50.000? Duh 100, lah ya 100 wong loro 50.000 eding. Blangkon apa ki? Kerese. Nah, 50.000 kok. Mas Yayan, lu nyuwun reoke Mas Yayan. Reok ping 2, koprol ping 2 langsung pulang nanti dapat 50.000. Jaluk mbake maksudnya kok njaluk aku. Ayo Mas Yayan. Iku trembok njaluk sapa? Manteni. Mbake. Alah sasarane weruh aku pisan kuwi. Lah aku arep bayarane, masa aku njaluk galuh. Yo, tarik yo. Yo, sandalnya dicepot. Nah, Ayo yo. sitok-sitok ya. Ndang, sing sapa sik? Nah. Oh, tak video nih, oh tak kira video bokongku kok. Oh, alah wong tipis ya triplek. Lho, perawan yang ngene iki to, Om. Apa? Perawan. Wah. Ayo, Om. Ya. Lah. Oh, ya pinter iki. 100 sih kudune kok. Yo yo yo. La la. Dadang koprol kok nyampung ngerti aku. Kono lho koprole. Kok kene rono. Apa no rono? Oh iya kok kono rene. Lho lho piye kok saya disilane. Ndang ganti sijine. Nah, Wah. Yo. Saya ketemu. lah iya. Ora koprol gak oleh 50.000 pokoke. Yele. Ora iso nganggo jarik lho. Disilane iso wi. Oh Mas. Lho, lha kok gak koprol yo gak oleh sangu to. Ora iso. Piye? Tak contoni ya. Kok tapi Pak Weding wis lawe ae. Lah piye? Lah aku arung oleh kok selawe weding kok. Mi titip ya Mi ya. Nggih. Ayo Om Sluntup. Iten ana engko gelungamu cepot iten ana kowe. Ayo. Hidup. Hei. Ikan. Anune aja mbok cepot kuwi. Ayo le. Ayo kopral. Aja dhuwur-dhuwur. Kaya manuk bango harus terbang. Oh alah, baik kaos. Kurang ajar. Yo. Kurang ajar, edan. Hop. Bubrah. Lah pas rono lho tibone. Kok ya roh meneh wong bagus ngono lho.
Mripate lho. Aku masih budek nek motoku sik awas lho marahi. Matur nuwun, matur nuwun yo. Pindah mantuk. Ayo wis, diato. Nggih Om, kula badhe nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sagung